Nggih monggo. Penghormatan kagem paguyuban Margotama saking Ciawi. Tasih sarengan Arema Musik kagaraken langsung cerah foto saking Jantung. Ayo Ragil iki cekel nugel. Ayo Mas Suwin kusuwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Duh wong ayu pepujanku hati susah di kangen seliramu. Ayo Ragil Rino kita anti-anti Masugeng hati sisake aku nunggu bali. Ayo Masugeng rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Ragil sing nambani pokoke ya. Iya no seket sih. jaluk awen di esuk tau gue. Mau aku urung ya. Gue gampang jatah Ragil beda pokoknya. Tenan ya. Iya no. Bisa lah pokoknya tak tagih. Niki tasih sarengan kalih paguyuban Margotama saking Jawi. Ugi sareng kalih Arema Musik. Siap. Lagi areken langsung kalih cerah foto di Jantung. Siap Mas ya Allah. Sone kong Mas Nardi ki sing jelas sih jumenglung jos pokoknya. Luar biasa ki bose kok ya. Langsung bose sing terjun pokoknya. Nggih. Sing nyanding ya bose dhewe. Aja dilem engko gedhe opone ora. Ayo Ben. Aja. Asik. Lama bagus. Tresna iki ora bakal ayu. Seru. Ora suwe aku bali. Bisa sumanting ana ing sisimu. Iya.
Tune cekongko ku bengi gil. Cathetan sajroning ati. Datanmu saya merati. Aku kowe tapi Ram minggir tabrak. margo leren ning kubung asmara. Ayo ibu. Nyawer bu. Ayo. Sabut lagi, sabut lagi, sabut lagi, sabut lagi. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tanggul leren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Ayo ibu, jenenge kumpul asmara, biyen kae tak keaduk tresno. Yo Tanpa bekal, tanpa kuasa, kata putih, Sopo? nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rina hae Mas Mopit kuatur jumeneng heeh bar iki bablaske ora iso dadi siji. Nah, monggo. Pokoknya Tasih, bersama player tasih handal kita. Joget. Mengkirian, Bu. Wes sik Bu niki bablas setunggal terus. lagu mulih. Heeh. Setunggal mulih. Rasah dibablaske. Pokoknya niku langsung ra iso dadi. Nah, Mas, ayo Mas, monggo Mas. Catetan sajroning ati ora luntur saya merati. Ayo. Aku kowe dadi garwa merga leren neng gubuk asmara. Yo Joko melarat. Pasukan Arema Bekasi. Wit biyen mula aku ora wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu sing mulya. Wis wajib kowe ditaluki.
tresnomu mung abang-abang lambe yen wengi Arema Bekasi Cak Rebo wonten Cak Supri iya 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 ewer-ewer siwit biyen mulo aku ra wis kandha tanpa bondo dunya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele teko tenan mbok anggap sepele Cak Supri langsung cus das yo Canawi yo ayo jajana ayo para teman jadi tongi receno
Terima kasih. Kloter berikutnya siapa Mas? Bunga yen aku nyari. Sopo? Hatiku kegiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Ora mandang hatiku sansaya rada rasanane sun pikatku tebento. Iya niki pasukane Ayo Cawi. Kloter berikutnya Mas. Sika. Ayo Cak. Yo. Sika. Esok awan ning omah wis ora krasa. Terima kasih Cawi. Luyuran Ayo, aku Mas. goleki sing tak Kloter sayang. berikutnya. Deret to, Mas. Miteran Sepatu Jayana. Ayo masih. ora krasa esok awan nganti. Siap Cawanya. Cayanto. Iman yen nganti liya kanyayang. Kleyang-kleyang tak sewang menjok ning apa. luar biasa Bekasi. Yang punya Bekasi tabung 200. Oh ini bendahara nih. Oke, berarti siap langsung angsuran ya. Ayo ibu, ibu joget ibu. Cinepto kadange pribadi Wirat Moyo putraniro Suralawe Adipati Tuban
pada angsuran apa mboten, Pak? DP dari Juragan. Heeh. Terus cicilane? Cicilane tinggal dari iki lho anggotanya. Nggih, Pak. Oh, bendahara. Gimana Bapak bendahara? Pak bendahara? Bosnya sampun DP. Niki pripun, Pak? Jadi lewat ajudannya dulu apa langsung bendahara? Oh, bendahara. Mas karena bendahara itu pusat. Jadi yang megang uang itu yang bendahara. Memegang uang. Pripun Mas saiki apa sesuk? Sesuk wis raine ya, Mas. Nggih. Katresnan ning Wiratmaya dinampite ning wara srihuning senadyan wekasane Bapak luar biasa loh bendarane leno alapun negara Arema musik yo goyang. Matur sembah nuwun Ibu, puniki Ibu sinten namanya? Sri Huning datang graito lan cinipto kadange pribadi Wiratmaya putrane Sira Ibu Lina. Ibu juga terima kasih. Ini terus sehat selalu. Yang mana Bapak Bendahara? Kloter berikutnya Pak Bosnya langsung. Pak Bos, niki HE malih boten to Pak? Apa Pak? Oh ganti meja yang baru datang. Oh, okay, tak entekke riyen Mak. Siap tak entekke. Katresnan ing Wiratmaya dinampite ning wara srihuning senadyan wekasane praktek leno halabu negara. Nggih sampun matur sembah nuwun saking perwakilan Bekasi sembah nuwun ora lokak ning tambah kebak sehat selalu. Mau ya? Belum terkeluarkan ya Bos ya? Bebrayan kebak ing panggoda
biyen apa saiki ne apa sliramu salin sloka biyen tresno saiki tak sia wong bagus aja bingung tumawur satemah kajan terus kaya wong kelangan betung delek-delek wekasane arisan. Wisono, kita masih melestarikan budaya kita loh, Bos. Siap. Nek wis rampung ya. Oh ya berarti langsung lunas ya. Oke. Tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrenggani jiwaku Terima musik. Hai. Ayo Pak Bos. Oh milih, piro? Mas aja sih, omane Mas. Iya alon-alon wae. Yo yo yo. biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kepaing panggoda bebasan panci panglong tanpa apa repetangan dedet kang rinoso apa pancene wis beda nek biyen apa saiki ne apa sliramu salin sloka biyen tresno saiki tak sia wong bagus kok aja bingung tumawur satemah kajen terus kaya wong kelangan betung delek-delek wekasane HO kedua lo Bos. Pokoknya alon tapi pasti. Piye Bos? tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrenggani jiwaku matur Non Bos, nuwun nambah malih mboten Bos. Oke, bubar asar nggih. Oke, Bosku matur sembah nuwun. Sembah nuwun yang punya Sapari. Ya yo. Nganti Ibu-ibu cek kemarem mesti. dadi
adile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati riang rinten dalu Penerban jiwa raga undang rasa tumetes ing kalbu lir nguyai sepuro datang bisa ngluluhi hatimu suwing aku ngenteni liwong ing atiku antuk jampi dadi hati sawiji nadyan apa tak lakoni Sabda pandita ratu mring sliramu tiada ing sisihku mugi Gusti ngilani tresna kubah kal ginawa mati asik musik tadi syuting cerah foto sound system Pak Nardi asik dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati siang rinten dalu Penerban jiwa raga tumetes ing kalbu lir nguyai segara datan bisa ngluluhke atimu asik suwing aku ngenteni liwong ning atiku antuk jampi ati sawiji nadyan apa tak lakoni lakoni apa to Mas? Ya wis ngene iki ya Kang ya. Urip yo wis pahit kaya ngene. Ya. Sabda pandita ratu mring sliramu dadi ing sisahku mugi Gusti ngilani tresna kubah kal ginawa mati sembah kagem Pak Dewilang monggo ajeng balen Nambah maneh apa piye artise?
Ya, terima kasih. Ya, kunci sudah ditemukan. Terima kasih. Ngobengi kutha sak teruse anangan desa merga aku anggoleki sing tak tresnani kelinciku ucul Surabaya terusnya ngembali mangulon lunga nang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu kelinciku ojo beto aku terus bali nyang Semarang kelinciku wis ana kandang cabut sih Cak iki lho aja dhuwur. Terus. Terus ke Mas, terus ke. Lajebulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe sang kepanting kelinciku ucul lunga mangitan Surabaya terusnya ngembali mengulon lunga nang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku ojo beto aku terus bali nyang Semarang kelinciku ucul lu penutupan malah wis diwakili Mas Gondrong beda pokoknya Mas Gondrong ki beda bose beda ya dewek-dewek lajebulane krusa-krusu keburu nafsu
Aduh Mas aku nyuwun pangapura mung sakmene pungkasane nandur tresno biyen kondo kowe manis sing janji sepurane aku ra bisa nglakoni pancen loro rasane kelangan tresno rasa pait kaya mangan buah mojo ning kepiye ora bisa diteruske timbang gawe keton tembe burine sepurane dek sepurane yen to aku ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup semene wae luwe becik manjing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau anggepen mung ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni Ayo monggo pasungane Bune. Ayo. Aduh Mas aku nyuwun pangapura mung sakmene pungkasane nandur tresno biyen kondo kowe manis sing janji sepurane aku ra bisa nglakoni pancen loro rasane kelangan tresno rasa pait kaya mangan buah mojo ning kepiye ora bisa diterusne timbang gawe sepurane dek sepurane yen to aku ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup semene wae luwe becik manjing
kowe manis sing janji sepurane aku ra bisa ngakoni pancen loro rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kepiye ora bisa diteruske timbang gawe keton tembe burine sepurane dek sepurane yen to aku ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup semene wae luwih becik mancing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau anggepen mung ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni sembah nuwun yang kakung yang putri nggih Yang putri niki lagune napa malih? Pak Widodo juragane Widya Laras siap selamat hadir iya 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 ewer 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 ambiar iyo oh Nangis saja di hatiku naliko sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa asik yo asiwon lo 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 muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggon bali iso polo kaya duwe nguni daranan daranan darane jaran teji daranan daranan jarane jaran teji
Terima kasih Pak Widodo, juragane Widolara campur sari, matur suwun. Asik yo. Ewer biar sembah nuwun Cak Yanto. Nangis satru ing atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Sambat karo sapa Sapari, kloter berikutnya. Jatan peji. Ayo bosku. Tau nono, winda nono. Neng pucunge tresno. Ngaluk nongko bebasane. Mokan konka tono sliramu wae asik yo Ojo lali Ya sura ayu iler ure wasumiler ijo royo
penekno blimbing kuwi lu nyulu nyupenekno kanggo baso tira kumitir bedahing pinggir gomono jumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane surah oh surah monggo dumateng sesepuh Arema Bapak Haji Suniwar